Inggih. Ada ayang-ayang. Saya tujukan kepada seluruh tamu undangan semuanya dan juga keluarga besar beliaunya Bapak Sukan dan juga warga Tugu dan sekitarnya. Ati kang nandang sangiting liang hanya aku kowe lapo katresnan kang mas bagus tak jalu ojo sele katresnan pancene tresno kuwi ake pacoban mahuk mas ada Putri Lobe-Lobe arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni senadyan donya ra bisa nopo bakal tak joko yen durung kabisa mringkang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang kalilo aku kudu kelangan kang mas musti gandeng ati tong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kelalapan tresno datan kendhat saking jaba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji luar biasa. Ada Putri Lobe-Lobe dan juga teman-teman TikTok Puri Budaya, konco-konco YouTuber BPS Budaya, KPSC, Wong Wilis, Putra Wilis, Dika Channel, Moe Production, RJ Channel 1971. Luar biasa, terima kasih bergabung bersama Puri Budaya Indonesia. kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas musi gandeng ati tong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kelalapan tresno datan kendhat saking jaba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Puri Budaya Indonesia masuk lo mas sak jose loput Lobe-Lobe yo luar biasa. Konto-konto teman-teman semuanya yang hadir pada malam hari ini, saya ucapkan terima kasih sudah bergabung bersama Puri Budaya Indonesia. kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas musti
Asik. Putri. Inggih. Tak sawang bengi iki catu ya sampean ki menco.